Dari mak. Dua-dua gejo apa ini? Terima kasih maknya. Terima kasih mak. Sudah di. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Aris Manis. Cheese. Ki aku lagi mulai mau ketemu karo maknya. Iki enek sesuatu sing kanggo siko hikopo siko siratebo soale mambengnya aku turun gini maknya. Oh no, pinggi kan aku ngeterodik pinggi. Jadi aku terus turu gini maknya sekalian. Jadi kayak ada penat titipan kanggo sikoh dari maknya aku ya apa yus. Ayo benti unboxing sikoh diwi. Gitu, sikoh kita prank ceritanya. Di sini gumbalku. Di sini gumbalku. Tapi ya wene maknya lu. Awe maknya mau iki tok iki lu. Apa ini? Terong. Gitu, terong. Kayak awe maknya. Tapi aku ngomong siko iki kabeh kanggo siko ben tak prenge piye reaksine siko entuk sak menikae padahal ki ora kong gini mae sing kagum mae mung terong tok liyane gumbal ku entuk nginep ning kono wis hadi delok keserane siko oke okay. Cilik-cilik gudi lah melah sing gudi apa sing cilik sing gudi lah gudi apa sing cilik sing gudi. Wong lagi aku pengen mlebu omah malah dhek tuku pentol dan dijol sik. Iya. Lek priyo? Berapa? 3 6. Piro? 2000. Lek wong e kei sing pedes ae iko. Pedes ya. Sing kuwi dinan 3. Pangga pentol lek priyo ne? Tahu. Permisa pentole cilik-cilik ora gede-gede, jarane gede. Eh, ora ngono dilongi saiki gelponge mlete wonge bakole iki. Bahane-bahane. Bahane apa? Bahane apa? Sesuk ganti-ganti ban karet wis. Mahal, Mas. Mahal apa? Ora dagingi padahal. Kuwi anakem. Lene piye? Kan? Tahu. Tahu. Gimana pe acarane endi jane? Nang ndi le? Iki ya Rene. Renenya kok. Iki sewu kayak sisan kok. Heeh. Ngono tahu. Kok roh Mas manajerku sing sewu. Manajer. Iya iya dong. Mungkin aku Rene pengen sesuatu titipan emaknya iki lho. Manajer tahu tok. Ini tok wae biasane ora nggo popo. Ah, tak ngono tok iki. Iya. Cek pentol, mau lanjut pendewe kok pentol. Ayo. Menipe acara apa Pak Siko iki? Apa Pak Siko? Astagfirullah. Eh, tres sambut celok Pak piye? Miss Lali Miss. Kemana temen Miss? Wah, moco deh. Alah, alah, alah. Menipe kok marat-marat iki engko. Celok Miss. Lah bocor gelombingan apa orang lah? Wes dong. Ya wes ora padha lah nak ngono. Oh alah. Ndik kono ae kok. Ndik. Halo nang tatamin. Malah ganyem ae kok. Kok aku pengen kei amanah dari maknya. Mata pateku kena apa ru tapiku. Kok itu kan itu bisa ya Allah. Kok iki lho kok ana mbah. Nganu ae. Iki lho. Ana mbah Samiti. Mbah gak nganggu apa-apa ya mbah, gak ada nenek sama anak tahu ya. Tahu tapi ya, tahu mana, mana orang kiri, ini motor, orang tinggi ini nganggu pura ini teh aku duce, aku tunggu Dani si kok ae tau prio ini kok ini cek tinggi mbah akhirnya mesti museum no orang nggak mau nopo ngetono si kau hamre ini maksudmu piye lah iki lo mantar iki kok tak kira jelas aku pakai pernah aku pentoli weh kak baju e tiga e dari yalah. Dari siapa mainannya jejal dari bunda Ani Kalimantan oh iya lek pria aku tuh nyenggol lah model lagi yo kau yo nyenggol aku metan tanggung jawab engkau bayar nyenggol La kok tekoi ucapmu wong kuwi meh apa wilik priyo? Tan, pentan. Wong wis njero ben, kok. Nah, iki lho. Iki lho. Ning kene ae. Iki ta maksud apa? Engko. Iki dari sapa? Dari mak, terima kasih mak maratua.
Se oh, cuci dibuka se. Tampani se, cekli se. Dari mana? Dua-dua itu apa ini? Oh, terima kasih Maknya. Terima kasih Mak. Sudah di dikasih. Ya Allah, terang manturuan Mak. Ini senenganku Mak. Terangnya dua bu Mak. Wah, terong. Australia, terong. Australia, walah ya Allah, terangnya gudi dua bu mesti. Malah disambel iki enak iki dicampuri tempe iki. Enak dicampuri tempe. Iya, malah disambel. Ya, lepri. Kita kok ngene besanan duwu. Atek gudi tak meneh kepin iki opo iki? Cesku. Lah kok nek aku pe wacas nah. Ora, kuwi gombalku. Wis ya. Gubano, sasi mau ngerti kayak terong to, dadae tante tas gue tak prank. Dia sudah. Walah. Matane pental kurang juta wi yo pokoke wi. Ya ndal ya. Di pele wi te pele no wi gumbal ku kok iso. Wah. Saku teko pentolmu ndi? Ndak pentolku ndi? Ora tutupi pentol saling ning wi. Tak preng wong iki gumbalku lu plimisa. Tuh, kato ambek kaos ambek jas ki. Kaos ku entuk nginep ding iki nek leni. Lha wis nyekeli dhuwit kok penang ndi? Enggak mending ding iki. Dadi nyekeli dhuwit. Iya. Oh. Golek priyo jane Pedro apa golek-golek aja niki. Lah yo. Kok ora kroso. Ya Allah. Lek priyo dadi ngono tukang rosok iya ora, Mbah. Eh, Mbah, Mbah Merati, wonge nek ora mulai-mulai mergi apa nang bar ngloro isiko, pendengaran pacanmu wayu men jare. Iya. Mula kuwi ndek dile yo. Oh, mong. Wis jan tungguru kok sutre. Sutre itu guru kok sutre. Piye? Tak metu piring. Piye, Mbah, bojone cembulu. Cembulu. Oh, Tara, kok pentol kedangasan kok modele kok. Iki di traktir manajer. Wes gek nyekeli kae. Oh. Emoni. Oh, suka aneh deh. Tara iki karo-karo ning kene iki. Bar ngloro sikok dilore piye kok, Dong? Lho gak glowing apa-apa wae wong lho. Lah yang loro-loro glowing. Glowing. Ngloroi dia, awe kok anteng ning kene wingi kok. Kan dhewe satu. Piro kon piro? Eh, kok bisa motor ke pedidol kok? Piye, Mbah? 200 sampe digowo. 200 sampe digowo motor iki lho. Motor e kok. Aja, 200 aja tak karo 2 juta. Tak karo 2 juta. Eh, priyo mbok gebuk iki sik. Ya ya lah. Sampai tahu sampai atas kau pantang apa kau? Jadi perlu mengajar nangkur ayo nak penjara. Cakap, tambahnya cakap. Tadi wes. Kalau untuk kau cakap ni belum. Apa sih kau kalau sepeda nakku? Sepeda gunung. Ditawa pental piro? Ditawa piro telung atas. Telung atas sih rai tak apa. Aku gigit jari ya kok. Enggak ra iku gigit jari engko iku. Malah kon telok apa? Mbah, mau iku kok ngene mae, mau petukan ambek aku. Bengi aku turu kono terong pinggir omae mae iki. Wah. Terus wah loro kok iling siko jari. Banyak kasih terong. Malah banget mati kamu nih gudeh lah ya Allah. Nggih mau wit pinggir omahe wah Mbah. Wah loro yo nan gede-gede kuwi. Lah bareng aku mae anu iling siko jare. Iling mantune. Iling mantune ya Allah. Loro malah ngeteran sik gak terang mae gudi mak. Malah mak disambel. Aku ora mili-mili. Malah aku seneng sambel terong aku. Mas senengmu sambel terong kok. Ya Allah, sambal terong senengane sikro. Senenganku sambal terong. Dicampuri. Asam-asam iwak senenganku. Alah, udah nang asam-asam tempe yo seneng kowe. Gayane. Oseng-oseng.
Oh, sang-sang teriak pedes tenan ngombe. Yen. Mal, yen mal. Wes atol rasa kakean gug. Rasa kakean gugat. Wes nanti dili lho, cuma malah golek rasa-rasa lho aku iki Pertamina nang dituku sisan. Oke, kae anu. Kae. Mamam kali itu ya. Lagi, lagi apa pembahasan biru hijau ini? Buku nikah toh? Kunikah. Dilihat fotonya sampean, Mbah? Wala lala kondi yang. Iki buku nikah le. Yang buku nikah kanu. Kae Mbah. Pira Mas? Ya tak panjeri. Buku nikah Mbah Merati. Hah? Ya, Mas. Kalau saya kayak barang. Oh, iya malah. Kurang 300 berarti. Iki penangene sik apa? Coba. Ya. Areng kono kae engko mbak pentol. Eh, malah didol kok dilebokno. Yo. Biasane malah dilebokno ning bank kok priyo modele ngono kok. Oh, lho, dadah priyo. Tetap sebenarnya video ku aku soalnya juga belum mandi lagi kok. Orang ngatus ya Allah Gusti. Orang ngatus ya. Tinggi minggu orang ngatus ya aku jadi tinggi minggu. Atuh deh ke. Tinggi minggu jari buku. Kalau aku bisa bapak ya yang kok iso. Ya tak tetap sebenarnya video ku jelali di like share komentar subscribe. Terima kasih buat sahabat manusia yang dimanapun berada. Indonesia luar negeri dan di alam jagat raya terkhususnya buat. Kanca-kancaku. Nih alang gaib. Ayo padha njiko HP-ne di-share dihormati dibantu 10.000. Subscriber terima kasih. Selamat berjumpa lagi di konten aku berikutnya. Dadah, dari Aquarius Manise. Dan Iko si Ratu heboh heboh heboh. Dan Mbak Merati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.